close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Halo lur, ketemu meneh karo Mas Kentang neng channel Raja Jajan. Dino iki aku lagi neng Kemuning. Kemuning kuwi kebun teh lur. Kuwi kebun teh sing gedhe dhewe sing sak Solo Raya. Kuwi anake sing neng daerah Karanganyar, Jawa Tengah. Solo ngetan sithik. Nek ora percaya deloken kae. Ya, rada rene lho. Iki lho sing jenenge wit teh iki kaya ngene iki. Iki tak petik siji ya. Ini ku aja niru-niru aku iki apik lho kaya ngene iki lho. Ngene iki mungkin nek panen siapa apa aku ora ngerti. Tapi sing jelas iki dimanfaatke warga digawe berbagai macam teh. Contohnya kaya ngene iki. Teh iki teh. Ya, lho. Oke, ngene iki. Teh Kemuning Sri Rejeki Gondangsari. Kaya ngene iki lho. Iki teh hasil rasa kopi lho. Nah, bayangno lho. Iki jek suwe iki jek Desember 2019. Kaya ngene iki kok meh tak jajal lho. Oke, tunggu wae lur, delok angkas aku meh rono. Oh iya lur, info ya. Iki aku neng Kemuning lokasi jam 2:30. Iki cuaca berkabut dan sejuk sekali. Mungkin nek kowe kabeh lagi pusing karo urusan gawean, karo urusan asmara, lan apa wae mlayu rene, ning ora galau neng kene kowe iso ngadep pikiran lan awakmu dadi seger. Wis lur, ayo cus, ameh ngeteh yuk, cus. Oke lur, iki aku wis mampir neng warung. Kuwi jenenge warung Mbah Marijan. Mbah Marijan nggak di Kelingan Merapi ya, tapi iki ora neng Merapi, neng lereng Gunung Lawu nek kene iki. Aku mau kan jajani kowe ya, teh Kemuning Sri Rejeki Gondangsari, teh hasil rasa kopi iki. Nah, saiki aku wis digaweke karo buke sing bakul. Iki meh tak coba rasane kepriwe, apa enek kopine, apa iki kopi teh, apa kita apa kopi, coba tak rasake. Tak sik. Aromane nek anu lur, kopi-kopi lur. Ya kopi yo sing ngene iki nek menurutku iki ambune yo. Nek kopi-kopine sithik coba tak rasake ya lur.
Anget lur, mantep tenan gitu tenan. Iki enek teh, iki kan aku mesen enek gulone ya, mesti ya teh legi manis. Tapi memang enek kayak sentuhan kopine sithik smooth. Nah, enek bahasane gaule smooth. Tapi yo enek rasa kopine, nek menurutku bener iki enek rasa kopine. Teh yo ora patek dominan ya menurutku. Mungkin apa iki sing takrane piye ra mudeng apa nek takrane saya akeh kopine tambah krasa apa malah tambah enak ora ngerti. Sing jelas iki sing tak ombe iki rasane yo enek kopine bener memang enek kopine padha iki. Terus lur tempat ini cocok banget lur, rekomendasi sih nek menurutku nek nggo pas akhir pekan apa kowe pas sengaja mrai saka gawean mlayu rene ra wis 3 jam nang kene kowe medhuk ya insyaallah wis seger lah. Ya awane enak banget damai. Pokok main ngono lur. Ndang cus rene wae. Buktekno dhewe. Oke lur. Menge info sithik tentang teh ya. Aku kan nang kene nongkrong ya lumayan karo delok-delok iki ternyata enek beberapa variasi produk teh nang kene nang warung iki, warung Mbah Marijanmu. Sing pertama iki teh kemuning sing rezeki padha mereke mau. Iki rasa original. Iki dibanderol harga mau jarene ibuke sing penjualnya sekitar 10.000. 10k. Terus lanjut nang iki teh produk keloro. Iki teh hitam kok jenenge. Iki mau jare ibuke ya sekitar 13k. Nah, ini yang terakhir mau sing teh kemuning teh hasil rasa kopi. Iki mau tak takok neng ibuke sekitar pasti 25.000 dapat 2 mau ngono. Tapi nek mbo ya nek tuku sijine ora ngerti pokoknya mau 25.000 dapat 2. Monggo nek pengen jajal kabeh ya langsung rene yang kemuning neng warung-warung kabeh mungkin ya enek. Oke lur, info lagi. Teh delok neng kono, kae meh digawe jembatan kaca. Terus beberapa mau neng kono aku ngerti sing diroto lemah. Aku mau untuk info saka penjual sing neng warung-warung jarine main digawe parkiran karo warung makan. Mungkin yo sesuk kene tambah rame banget lur. Wis suasanane yo seger banget lur. Oke lur, wis sakmene sik wae lur, kabute kita ya meh mudhuk kabeh iki ndak usah udan deres. Oke lur. Wis tekan akhir perjalananku neng Kemuning, ki wayahku meh balik yo. Ya tak simpulke lah mau kasih tak simpulke tentang Kemuning kebun teh nang kene ya tempatnya seger nggo ngobrol nongkrong mikir ke ide-ide brilian nang kene ya iso lur. Oke lur matur nuwun wis gelem mampir nang kene wis gelem delok aku ngopo wae nang kene mau matur nuwun aja lali subscribe ya lur. Terima kasih.